Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink. Bawa apa Mas Birin? Pinter ngoplos jebul kowe. Yo yo iki. Yo di benje tuh. Masa tambah malah di benje. Tambah lagi dong. Kalau nang karo kowe ora tambah tetep Pak. Wah, wajib karo sepe. Oh, wajib wae sepe bre mau barang nang duplak kok. Nek barang kecek kok. Barang no no. Sepe. Coe mau dhewe mangan ora nggawa tabang. Ya ora nggawa tabang ke priye? Oh, no, no, no. Wait, ini kan mau makan
Ya wis ora kok. Kowe gayanan, Bu. Lah kok ngopo bentar lu ora? Bentar yo nyatane ku bae. Iya. Kurang